karo petugas pripun iki hasil kok ngene jebule petugas apik magang. Kamerane kurang mendhuwur. Apa lho? Petugas iki ora pintar. Petugas magang kamerane kurang mendhuwur, barang mendhuwur ora uni jarine laki-laki. Sehat. Aku ya wis alhamdulillah aku wong lho katamu tok. Barang ngono ku dokter apa petugas apa sing menjelaskan kesehatan. Iku yo isih magang ngene. Yo saya bayine sehat to Mbak, sehat. Jadi saya tapi matine tinggi-tinggi. Lah motone awak lumpuh ngene iki. Ayo motor semua itu harus disyukuri. Kalau niku dhewe nggih pasar Senayan niku diwasi to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayane niku wonten entuke. Oh, anak gone bapake kakean. Angane ngumpul ning kene iki. Tadi kok bae. Mosok ngate ngumpul barang. Nggih wonten entuke. Lho ala angane bapak. Kuwi anu ketuban kuwi. Ini ketuban. Tuban apa lamongan kok, Pak? Jangan ketuban kok lamongan iki lho. Oh, nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, ben kula ngrasane meneh buka seket niku ora buka ya, Pak. Sinden. Aku yo ngantek gumun iku gerbang kok ngantek 50. Wis mulai terus mati iki yo. Kalau modane kaya wah, Sare mandi kata-kata luwah. saya udah lagi monggo bareng buka papat, monggo buka. Lah nek ngono ra sing ngitungi akan go kabeh. Diwur papat, kulo Mbak, diwur papat, papat limo Mbak. Repot ke itu aduh, belajar lah tentang ilmu kedokteran. Nggih sore kula dikekek niku lho mboten lewat jalan. Kitane dikekek. Operasi sesar. Iya, Pak, sesar. Ini mau saya begini tidak disesar. Nggih. Lho, jenengan mau periksa meneh mboten? Sampun. Iki aku nonton ning TikTok ya ono lho bar disesar daite kerakotan. Terus malah HP pipis angel kan. Disesar niku wetenge sing dijahit mboten niku wetenge. Jadi mungkin mawon ini kan. Apa iso piye Apa enek bayi piknik ora? kira-kira sampe biyen lahirnya iki kira-kira disesar apa lancar? Ya lamun biyen urung usum apa urung usum puskesmas wae. Terus begitu warani kok dalane elek mak iki dibela bapak ora aku ceblok ning kebunan. Bagian saya gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk pikir jagung. Ini Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak mau sing ngajar awak Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, ini kalau tahun bisa buka dan tutup giling. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi, tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku tak kodo amin. Nanti kalau orang ini Pak Cahyo Pak aku rambut amin. Mungkin jenengan usul Pak Cahyo. Lagi ada pamundut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking mbahno kulit petung reja muntara nabi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung panci dalu katresnan sejati. Nggih, wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki sambung panci dalu. Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelamake kalih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Tandra Mulya bisa, Mbak? Ayo Tandra. Salah. Pemeruh iki. Aku seneng sing ngono kuwi mimpi-mimpi kok. Baik. Mesin malah. Sewu, kiai loro ini sewu. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki. Lah kula dhewe iki tau dibujuk ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kali sinten to, Mbak? Yo kalih
Jenengan iki umur pira kok anak umur 34? Lah kan tak iso apa? Lah sinten? Anakku. Anak iki umur 34 ya ayo. Jadi jangan bareng. Jadi jangan bareng. Jadi jangan Oh, anak bareng umur 34. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Lah ada nih. Yo ini kuwi pas ono bayi semaput. Kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa dokter dari menggendaku. Masa menggendaku? Gara-gara apa? Lambo ibu terus bilang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak ini anaknya. Oh ikan lho. Itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipunaturaken. Sambung mati dalu Mbak Dian nggih, Mbak. Suaranya api, ya ini ayu, bojone kuat. Merongos kowe. Oper Chandra Mulya. Ojo kalah. Kudu sing apik ya, Mas. Bibit sami kiai sami kae. Iki nek aku bojomu ya. Alah, ojone nek kae tenan ngono ya. Ah, aku di bojo nek koyo ngene. Kaya apa? Lah piye nek bojo koyo ngene nek salat ngono wong salat barengan. Lah malah aku arep muni amin baru nandang rukuk-rukuk ya toh. Lah nek ketantol iku disajadah. Itu ora pantes mamane digandeng-gandeng ora pantes. Boten pantes. Nah, ini kan pantes. Aku yo rada. Ayo. Rada member kalau piye cacal apa yang ngono piye cacal? Gandengan piye? Kene niku lek senesane lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten iki to. Jenengan tanggeti. Bapak Ibu, kula kali lek jalan iki cocok napa mboten? Boten. Arek terus sing muni atine elek. Nek kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting dilake niku. Ya Mbak Chandra. Senape. Pikiran sing ngene. Aku kok keri dhewe to rumahku. Saya pertama dari susu. Malah ora. Dibangun kok temlorot kok. Iki jenenge bros ya, Mas. Terus tak iki. Kok saya mengiso? Aku iki kero kok no. Amin. Kero ora apa-apa. Terus kok sama iki. Ya sama tani. Ya. Kero no. Ya terus nek kira. Berarti liyane. Kero tak Ya. kira masuk lane rambutan. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng rambutnya Mbak Diajeng. Kula ajeng Mbak Batang Mbak. Terus pantas. Ora jenengan, Mbak. Ora jenengan. Jenengan Mbak Tata. Nah, Iya itu. toh Mas. Aku arep Mbak Batang lho. Kok sesio-sio kok ngene kok batang. Lah kaya apa kok tarik ora yo kaya apa kok wis mati aku biyen iki dadi kiai santang. Kok ngono meneh. Kayak ini yang sama. Alah rai nek ora usaha ngene ya.
Sumpah piye seneng omah iki. Alah modelmu. Lek ning omah dari apik kono, lek ning kene apik aku ya. Aku di kono dulu aku melu omahe kono. Ayo nunut. Ayo. Nah. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci Jadi iki mau bermangan opo? Wis sampe bermangan opo? Barang sembarang mau disuguhi gotongan barang. Nah, ya lho yo kaya wis. Yes, ini layak nak. Plek. Tanon. Yes, plek. Ini kok tak bisa. Aduh, kaya ngono. Saya kecil sampai ini loh bisa.